yo yo ya ae salalalala ae salalalala sa ae la no ae yo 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 ya ae so ya ae salalalala ae la no ae yo yep get on ayo mas
Yuk, yuk. Yuk, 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 yuk. A, E, A, E.
Oh. Ya ditembangi alon-alon ora bingung ngono kok ya. Wis jos pokoke. Aku ya ora wani banter, Nduk. Iya, ya.
Mas iya oi a Cancut tali wondu manunggal sedya damya ine masri sarane gemuruh samya rebut ngarsa ngestu padha dawana sanata sajuru juru ngayahi karya Sancut tali wondu manunggal sedya damya ine masri sarane gemuruh samya rebut ngarasa ngestu padha dawana sanata sajuru juru ngayahi karya Cancut tali wondu manunggal sedya damya ine masri sarane gemuruh samya rebut ngarsa ngestu padha dawana sanata sajuru juru ngayahi karya iya iya rada rapet iya Yuk kasih tepuk tangan no. Ora bingung toh, tak kasih jempol wes. Wedi disendeni samar nak bingung.